Reka den prayitna semurire kobal sebet biar laing kono to wau anenggih inging kinarya sinabeting cinarita kena sinebataken tunggal kandhane siji caritane ora liya mung padukuhan ing Karang Kabulutan ya pedukuhan ing Kelampis Kereng Karang Dempel nenggih ingkang wus lenggah wonten sajroning pendhapi Wulu cumbuing tanah Jawa Kilurah Semar Badranaya ya Kilurah Bojogati Nayantaka ya Kilurah Marga Ewuh Duk rikala semana nampi tamu agung Dinakara Satriya Tanjung Anom Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya sawunya prisa ingkang bendoro lenggah sigra den perpeki kanthi putra tetiga Kelurahan Nalagaring Petruk Semawana Bagong Raden Abimanyu sawunya prisa para pepat Panakawan ngaus madya sowan sigra sika sasmita sinambi amrisane sesawangan jroning pedukuhan lan endahing pradesan ing Karang Kabulutan saengga katon ning pindha daladring neng Kadyarga Pocapa Kilurah Semar sigra nggih amunja atur kepareng pangdas Waindriya
kandha gagating ngarang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala leng-lenging jagat sanyata Patupati ula lanang pangiriting kebudungkul sasisih sapi kumarang Ucap bajang giring giring angin goro-goro meneh engko oh iki medun ya wis medun gara-gara malah kelalen tak kira urung medun. Wis. Jorok. Ki bapak ngarani anake kok jorok. Nganti kata lupen. Kalinggonata. Waduh. Kalinggonata. Ngaturaken Kalinggonata. Ana Pawa Semar Klentu, Den. Kula ngaturaken sugeng rawuh. Ya nampa pangestumu kaya ora siji apa nggonku praptana ing padukuhan Karang Kabulutan. Syukur, Den, yen to rawuh panjenenganipun tansah winangka kaliyan Jawata. Iya. Kula ngaturaken sugeng rawuhipun Ndara Abimanyu. Iya, nala garing kaya ora ana siji apa. Nriyeh. Dangu mboten nate pinanggih. Sungkem kula konjuk, Ndara. Iya tak trima pangestuku tampanana. Nun gurawalan kula tampi kanthi bingah. Mugi rumesepa sanduning badan minangka dados radaging kayuanan. Iya. Kula ngaturaken sugeng rawuhipun Ndara Abimanyu. Iya Petruk tak trima. Sungkem pabekti kula kunjuk, Gus. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang puceng weni mugi dadosna radaging kayuanan. Ngaturi daging. Ora kaya kowe. Ngaturi daging wandamu kuwi. Daging kok datur-aturke. Ati rukiyaine Semar kemau manah kleru. Daging. Iya tak trima Bagong. Weh ditampani kok dagingku.
Weh, ditampani dagingku. Panjen wong siji kae panjen elek tenan lambene. Wis kaya dinehi nyawa ngono. Mbah mau-maune kepiye? Nganti komentar nek aku ki wong saru. Manyen ndelokke wandamu ki ora patut nek dadi wong ora saru kok. Wong tuwa kok kuncungan. Miturut bapakne ya kuncungan kok ya mir. Bapakne kok ming marmir ora. Mengkuto Semar. Wonten men kae Bagong. Mbok aja cok ngapusi. Tak kira nek Ndora Abimanyu sing nimbali bulane kowe. Wong tuwa kok ngapusi. Ming sewengi kok tele muni sedina sewengi. Tuan olehku teko kete esuk. Monggo paman aku nang duluratan ra ono sego. Kapok ora kowe. Sing ngakon menyang esuk sapa? Mangke to, Gus. Ngantos geragapan anggen kula nanggapi rawuhipun Ndara Abimanyu. Kadingaren piyambakipun Ndara Abimanyu rawuh wonten ing Pedukuhan Karangkabulutan. Iya, Bu. Iya, menapa yang dipun ngendikaaken lajeng mlaturi paring, Ndara? Kula badhe midhangetaken kok sajak kok kaya buang wektu. Nyelak-nyelake tindak teng Karangkabulutan. Iya, nala garing. Menapa dipun utus dhateng para sesepuh napa saking kersahipun Ndara Abimanyu piyambak? Kok kaya le janur gunung. Iya mung mergo saka karepku dhewe Petro. Oh, nggih. Lah nggih kok sajake kok kaya nyala wadi ngono wadate ora tau rawuh kaya rawuh. Iya. Janur gunung. Gunung Merapi wis geni. Wirawiri golek senenge ati. Balung gunung becik kudu bersatu. Ora mah nembang. Wong janur gunung iki kadingaren kok ya. Gunung Merapi kukus geni. Pripun apa mrai napa pripun kok nyelo-nyelo. Iya, Bagong mengko bakal sukoni marang Siwa Semar Badranaya. Lah nggih gek ngendika kalih wakne nika gek apa perlune gek genti lera-lere. Siwa Semar wonten apa, Dit? Praptaku ana ing Karangkabulutan saknyatane ora ana ingkang dawuh. Nanging merga saka karepku dhewe karana kagawa sangka apa ora kuat ngampah jroning pamikirku mangerti marang kahanan negara Ngamarta kang wektu iki kaya dene nampa bebenduning dewa kang linuwe. Cobi mangdongengke bebendu sing kados pundi? Para kawula Ngamarta akeh kang padha nandhang lara. Nganti kena diarani loro esuk sore tekaning pati yen loro sore esuk tekaning pati. Ampun kesupen like, komen, saha malah sawene ana ing padha pancakara karo tangga teparone. Ana meneh nganti padha dia-dinia karo keluargane dhewe. Ingkang kaya mengkono piloke ngakeh kaya dudu karepe dhewe. Apa pancen ana jajalanak ingkang manjing ing kukuban negara Ngamarta? Apa pancen iku minangka kanggo sesandunganing para sesepuhku? Apa nampa cobaning dewa Siwa Semar? Semarika den prayitna semurireka bali titiyoni gandayani trisunya purnama sasi
Weh lah kok nyolowadi. Niku kanan negara Ngamarta kawula-kawula padha nandhang lara. Nganti didungengke lara esuk sore tekaning pati. Iya. Wah. Ngane-ane iki, Rek. Mongko gek ora ana apa-apa padha padudon karo tangga teparone nganti padha tegel kerengan karo keluargane. Akeh wong kang padha pepisahan tega karo bojo lan anak. Lah dalah ora karu-karuan. Apa ya kurang le ngayani apa kepiye to? Nganti padha tempuh bituta malok Bendawala Pati karo keluargane. Iya Bagong. Alah. Ora karu-karuan. Mesake bocahe. Nganti akeh bocah sing dadi korban. Padha tumeka ing pati merga saka amuke wong tuwa sekloron. Ah, saya ngeres. Mulane anakku cok tak domo-domo cok ang. Ya kuwi sing apik ngono. Pimpin aku ya wis pancen apik karo anakku nek ngundang aku ya wis kok ngono kae. Ana tamu ya galutus kancamu. Kancamu teko. Karo bapakne kok jangkar. Jan tak ajani kok, Bu. Manjen karepe Bagong kan njaluk ora kajen. Kepiye to intine iki men kuwi darane adikku. Kalau darane Kakang Adi aku ora anakku ora. Anak kowe bedhekke nek kuwi bapakne ngono ae padha karo ngrubuke genderaku. Ana-ana wae sing dikandhake iki. Tak pasrahke marang Siwa Semar mangsa bodho. Anggonmu bakal paring srana lan kepiye carane bakal numbali kahanan ingkang Utawatiri Kakang. Nggih cobi mangke kula pikir-pikire. Yen mitra saking gambaran kula, niki kok ana laku ning Jim Setan Priprayangan sing pancen nedya tegese dijarak dilebokke teng Kukuban Negara Ngamarta. Sing didhawuhi supaya gawe cilakane para kawula Ngamarta. Mangke tak gledhahe mangke. Nek pancen wonten Jim Setan Priprayangan sing ajeng gawe rusak, wonten sing nedya gawe rame, mangke nek pun weruh kula ora padha minggat, mesti tak piloro. Paling ora tak padani. Menawa diadung-adungi kebelang. Semar ki nek omongan le apik le urip. Menawa kuwi. Anggepe ki apik kok ngono kuwi. Alah. Ya mangsa Budha pangreka dayane Kaki Semar Badranaya. Bagus salus karengga dening busananira. Lering katon sangandana rarat. Cinarita rikala semono Ki Lurah Semar Semedya kaboyong wonten ing Praja Ngamarta. Tinanggena ambuktakaken kerisakanipun sedaya para kawula ing katempuh dening bebaya. Wasana dereng ngantos samya jengkar sangka sadroning pendhapa ing Karang Kabulutan. Kocapa ingkang wis manjing ana wewengkon ing Pedukuhan.
ora kaya praptanira Resi Wisuna. Uninga yen to Kilura Semar wis ana jroning pendhapi pepanggihan marang Raden Abimanyu. Perkawet nggih semedya anyidra marang Kilura Semar saknalika Sang Resi matek aji kumayan jati. Apa ingkang kagrayang bisa katut ora kena dinulu. Merga lakuning aji kumayan jati kaya dening lakuning pangelmunan. Kilura Semar kacandak kalarak medal Jawi. Lo ing para Panakawan apa dicingaki Raden Abimanyu halok yen Kilura Semar ilang sangka pendopo. Batinge jemparing kang wis musna saking Gandewa. Garing Kuladara bapakmu ana ngendi? Mboten ngertos Dara. Lho lah niki wonten teng mriki niki kok terus ilang lap. Apa gek sujo bapak iki mau dudu bapak tenan? Ya temenanan wong genang mau sing diadep mau udutku kok. Wing ngerti nek nglinting udutku nek bapak tenan ora ngerti karemane. Upama dudu bapak tenan apa ya kelakon kok njaluk menyanku. Nek ngono ki kiyaine iki padha karo sing kena diarani mati kalap ngono kae. Kowe iki ora mikirke bapak, Gong. Wih waduh. Bapak ilang mau. Ha iya, aku meneng wae. Lah witena kon ngapake wis ilang kok ya ora. Ayo wis tuwa ora bakal mukal to nek ilang. Ning kono iso mulih ra ya wis bali dhewe wong tuwa ki ya cumbu. Terus pundi Ndara? Ning yen Mitrusaka pangerti ugenah ilangi kaki Semar ana ingkang gawe. Ana ingkang mitenah. Prayoga digoleki. Pun rasa goleki lah, men. Ilang kae Semar kok ora ana gunane. Tuwar nggo apa? Sawap-sawape ngono lho, Gong. Awit kiyane Semar ki tak dianggep dadi pusakane para bendara ngono. Melu karo aku nala garing metu njaba ayo digoleki bapakmu. Monggo. Sapa sing wani mitenang karo kaki Semar rawi-rawi rantas malang-malang putung mati bareng tak lakoni.
Pandhita kinarya wangsit pindha kombang nesepa madu sarining tawang medharna ngelmu kang sanyata mengkuliring kasujanan nyata yen pandhita kang wis limpat lah ora urus monyet nyet kowe pendhita saka ngendi sapa jenengmu cenanangan kowe ya Semar Badranaya yen kowe ngerti karo aku iki sejatine pendhita saka ing pertapan Sela Gringging sesembane para putra-putraku Kurawa jenengku Resi Wisuna kok cocok karo jenenge kelakuanmu ora luput apa kowe kok dadi wani nglarak aku tekan kene ora tedhe ngaling-aling pancen Semarnadya tak paten awit yen miturut saka panemuku janji Semar tekaning pati Pandhawa suwe mejet wae ngranti mapan iku kelilipe para anak-anakku murid Kurawa kowe iki guruning Kurawa iya ya wis tak tampa njur karepmu aku atok paten iya bagus gandhe iki anane mung wong loro aku tok paten ya kena kowe mati ya kena nek bejo kowe aku sing mati yen bejo aku kowe sing mudhar Semar wani karo nak damu gagrak wanu rene yo kelakon tak buwa matum mumet kowe saking ayuda mawas punang Prawandawa
jebul panjen Kak Semar Badraraya Digdaya. Kowe aja mlayu kowe ya pendisil ing pendhita. Amune pendhita kok pendisil. Mrene nek kon ngampleng tak kampleng aku gelut karo kowe duitku do ilang. Angger muni ilang wis ora iso tak goleki meneh. Kowe iso menang karo aku sepisan iki tak ngapura nanging kang sak banjure. Ora bakal kelakon kowe bisa menang karo aku iki mergane kowe tekaning Patimara gageh patenana. Aja takon desa ketiban pusakaku senjata trisara rampung nyawamu. Tanyo teka mangkono duk rikala semono. Ketaman pusaka senjata trisara. Kilura Semar Kuntal sangka ing paprangan dawah wonten ing Kahyangan Kuwandawaru. Datan trimah ing pengraos arsa gugat marang Sang Hyang Padamenan. Kuntal alok para wadya, kuwin akeh para kawula kang samya uninga yen to Semar sirna kajum panangangin. Pandhita Kinarya Wangsit Pindha Kumbang nesepa madu sarining tawang Dos pundi penebat? Nger, wis ana bejane Semar tekaning Pati. Wah, syukur bejo sewu. Tau kok, Nun. Semar sida mati kok. Weh, lah syukur. Lung. Le mati bareng Bilung. Ayo arep muni ngadep mik kae. Lambene ndumble. Mongso muni apa iki? Lho. Ora ning apa-apa kok oe ora. Ora ana gunane lemu. Ngadep bunder-bunder.
Nang karya jaruan iki angger sak tindakan leren aku angger sak tindakan digugang ngono lho dadi. Angger ora digugang ya sensor karo-karo mangen. Oh, karang ya. Kalingan bendol. Mola gelem ngejak. Ya semen lah wong karang ngerti dhewe to Kang iket barang tak titipe kono dadi. Marai kelingan. Sawise aku njaluk tulung. Wangune ana sing bakal goleki Semar Badranaya dalan rikala semana. Nggonku nyolong Semar ing kono agi padha nemoni tamu. Tamu mengko nganti goleki Semar. Ngrambung-ngrambung ngerti yen aku ingkang nggawa bisa uga malah tekaning negara Ngastina dheweke mesti ngamuk punggung. Yen ngaten sekecaken Penemban kundur wonten Praja Ngastina manggi para tamu saking Ngamarta rikala semanten dipun duta dumateng Penemban Dur. Perkawis ingkang ngupaya Semar mangke kula badhe mejahi sing ati-ati ya. Iya senika, Toga, Nun. Bendalamu ditutke nggih mangke kula monge. Kodek wa simbarat jojo Wang malang wentes nyogang sir Risang walik sandangan Satrio bagus ngaku jeneng Musawa kowe yen kowe takon karo aku genti aku takon kowe ngaku sapa kang dadi aranmu ditakoni durung aku genti pitakon jamak lumrah ana dalan takon genti pitakon Nalendra ing Sela Gupita putra pertapan Sela Gringging aku Prabu Dewa Wisuna Oh sapa Satriya Tanjung Anom Abimanyu Angka Wijaya
yoga nggo murcita jaga pengalasan pengaribo. Sing jenggureng kuwi sapa? Gareng. Wong kok ulate kok peteng temen. Ra ndedet e. Nah ndedet ya bening. Bareng sing dhuwur kae kok le mesam-mesem. Jenengmu sapa? Petruk. Petruk. Mesam-mesem kok sajae kaya le sumeh temen. Nggo kacamata barang. Nah wong nek kok aku iki cok dialembono sedulur reng. Mergo aku le mesam-mesem. Jane mung guyang-guyu ki mergane le rada kentir kuwi. Le ora kentir wong kacawan ta wedok kok tok nggo kuwi wis. Iki sak tak dol e. Wong arep muni wong gagah-gagah kan nyatane ya nes. Ra ono arum-arum ya. Kabesang. Sing mburi dhewe kae sapa kae? Lho kok ya iso turu ngono. Ngegat-gati ora. Mripeni wong do melek. Gugah aku ki aja cok kok ngono kuwi aku ki ndilara sangket malah. Le gugah di ora usah digugah angger kowe ngandhake wungkusan aku tangi kok. Jan wong kemalan pangan. Gus, apa Petruk saking pandugi kula sing nyolong kiyaine Semar nggih niku miturut le ngaku wong rada adoh omahe niku. Awitekno kula dereng ngerti niku sing jenenge negara Sela Kencana. Yen mengkono iki sing dusta Kaki Semar nggih, angipun niku mon ditelikung tangane. Menggota Prabu Dewa Wisuna ana baran. Apa nyata pengin dusta marang Kaki Semar Badranaya? Marata enggal balekna kuwi pepundhenku ya pusakane para pepundhen Pandhawa. Wadal. Ora teteng aling-aling senajan dudu aku nanging aku mangerti sing dusta Kaki Semar. Tak tuduhake yen pancen iso ngalahke karo aku. Kanthi sukma kadang diwut marata enggal nyerak omrene kena ranggih tugel. Aja mlayu, rampung nyawamu kowe.
Mas puneng Prawandawa keparat ora patut ta. Ketoke midak kapuk ora pendeng mlaku klemar-klemer ngono kok jebul. Tangane nyampluk sirah kowe mimis Kalantaka. Apa abamu? Semene kadhik damu tangeh bobote kang ana mburi. Ora ngani tak tibani gegaman bisa kelawur tak candak gigit dawir kupingmu dadi sangkane patimu. Yen pancen praja maju mbaka siji bareng mara. Aku geduga ngilangi nyawam. Ai keparat kakon labrak dene penyakit. Tak kira ki nek bendole. Jebulane kowe nrubuk. Amene nubruk kok nrubuk. Wah, jan akeh kimpen-kimpenen kita kok nyikatake iket kowe. Cenanangan. Wes. Ratu kok duneke cenanangan. Sing cenanangan ku ora ratune wonge. Ha sing akon rene tenguk-tenguk ngantuk sapa? Apa ya jarak apa? Arang silire. Kita yuk males kepinu kayu ngimpi aku. Kita kaya pasrah pati urip karo aku. Bulane mengimpi wah jan wis getun aku. Tuanos kita kaya tak tangisi guys. Metu banyune. Bulane mengimpi. Wong kok rumangsa kok ana-ana wae. Lah wong genah wong tengok-tengok nang kene kok teko-teko turu ki ora. Abimanyu onong paran. Semene kadhik damu tangeh bobote kang ana aja takon dosa mamaku kowe. Kepripun panjenengan kerengan karo wasatriya klemar-klemer ngaten kok sajake kaya ngrekoso temen. Iya to, Gok. Nanging senajan aku ngrekoso, aku durung kalah. Dhewe tak cokot pisan pindho temomo rambah-rambah ora digawe rasa.
Pungkasan iki mengko aku kudu bisa mateni Abimanyu. Ngangge napa? Aku nggawa jempare nggo. Wut yung. Ing atos-atos kawong Abimanyu niki ketoke menang-menang luput wong bojone. Kinasih marang dewa dadi piyambakipun pancen lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung. Mengkono kok nggih. Ngriku wonten toya dateng ora ana. Nah kok kene kok banyu kok mili-mili kok. Banyu saka ngendi? Ora ngerti, Gok. Wah, lah ora urus tenan. Lah ketemu karo wong tuwa mbagekke nek mbagekno aku malah waling-aling nguyuh. Wah, le cethu. Ada ora ono aling-aling. Ora ono wong mlecet kuwi. Semono gerange karo wong tuwa ora ngajeni ora. Karone ya ora kuyuwang olehmu. Wong saiki wong aku anyang-anyang. Anyang-anyang kok semene akeh. Ora wong anyang-anyangen kuwi jan merlokake. Senengane wom nom ora ngajeni karo wong tuwa. Ngajeni nek ngajeni mbagekno mbagekke. Tabuk sisan ora. Oh alah. Keloro-loro awakku. Meng pipis damuk rasiwa. Kowe ngapa le? Damuk le pipis. Ora oleh pipis kono. Panjen wong. Lah kae bocah semono kae urung ngerti aturange. Nek perlu ngalih ora ning kono. Saure kowe nang kene kae nang kene kok. Kepipisan ta semono kok muring-muring ora. Karo ya urung apa-apa kae ora mambu. Cacile. Ora mambu apa? Kena jengkol stok wae. Aku ora tok wales. Lah kula walesane nek wong sing kaya uret nika wis ora ana gunane. Tangane mung siji. Nek kerengane mung kecurut. Pandek punane mbagusi. Wong tekle ngoten mon. Mbok nyatane ora wani ngono kok. Anggarane ora wani ngono mesakake. Jane lek kula mangkel nggih mangkel niku. Ketoke wong kaya koten niku. Teko meneh ku sing gundul. Engko nangis meneh. Ayang tok tetangis e. Tetangis wong mlecet kuwi. Lah nganteme urung sida wadul kakangne. Tumbak cucuang. Alah, yung mati aku aja. Larane ora ila-ila. Iki ngapa nangis kok karo gerong? Aku adi tumbak ro dicucuk. Mbane wong tuwa ora urus kok kowe iki. Lah ditumbak kuwi lara isih dicucuk kira ya gek mongko cucuk semene. Nggo nyucuk kira ya ora karu-karuan to coba. Nyucuk aku nek nyata wangi. Ayo padha dicuk. Bayi dilawan. Wis aja lunga-lungane. Kene wae. Dite tak gawake kene. Kowe ra wani karo sing tekle kamu. Ngelele wani mesakake. Monggo nek dikongkon kok njaluk sangu. Dulu karo nek merantasi nika. Gek kurang-kurange glibeng. Tapi glembuk sing siji. Mitule guyang nika kok walik. Nggih nika. Engko nek rene napa iku? Nggih.
sumber-sumber iki wong sing lambene nyomplong ka mau aja. Kuwi rene nang wae. Wong tuwa ora kajen. Teko meneh. Kowe nang wae. Enggak sing kula nang kemawon kok. Pak. Kowe ora nesu, Pak. Tak nang wae ben. Pak. Pangku ya benak nang wae wis ora tak ruruhi ben. Aku amung wae. Men. Nyokoti lambe ya ben. Men ngrayu. Men nang ngene wae ben. Katapake. Waduh, jan. Teles. Aku demen kajen main wonang nemon ben tak bola-bolain. Oh, iya, lanjut. Mati aku. Ya ngene aku dimplok. Ora urus. Panjen kepara temenanane. Ora nono e. Halo kowe. Kamu karo sing sirahe gedhe. Lagi sing gedhe iki ming sirahe nggon ira-irane kae. Ora patut banget. Wong kecinta-kecinta kok pameran kok. Siamuk etruk aku. Ora wani, Reng. Ora. Monggo Wijaya, ana paran ungano dadamu tertutup aman.